Dipeluki kabeh sedulur sampean Kamas kanggo Kaji Trisno Nekedin Sung Trisno terutama sedulur Singanjatan babakan Mimi Haja Ence. Iya Mimi Haja Ence. Kamas Iya Ndoro kayak ngerasa seneng lawan bungakan orang anak badan Rap jagat pramudita kaya nelang kasing ya Raye. Cuman kita wong loro ya Raye. kaya nangis Nang Arya seruming hati wanyu mata sampai berbes milih sun kilingan awalan bengi Bos Rohman mikiri sang pujaan hati Bos Rohman sing gue Adi Wijaya. Mimi Haja Ence. janji Mimi Haja Ence. Sumpah takkan rela bagian mati dan timbang urip orang jadi siji. Aduh lintang bulan sidat di saksi Mimi Haja Ence lamun kabar layan janji. Mimi Haja Ence. Ya Allah Mi obat dikuat nang emane Mimi Haja Ence. Bos Cepri tuan rumah Bos Tamina Keding Bos Rockman Mimi Haja Ence. Mimi Sean Mimi Sean Mimi Sean Mimi Haja Ence. Tobat dikuat nang Mimi Haja Ence. Sing ditinggal kari Iya dengan cuma kakak batur sedulur Cilandak dadi idaman apa je idamane ati kaya Mimi Haja Ence ya Raye. ora bakal wong Cilandak sundhe menung liyan Rawa benar ya. Aduh saya aja ragulan timbang sejatine kakak masih emanan sayang. rela bagian mati Mimi Haja Ence. Terus Mimi Haja Ence obat nikah kanggo senang Aryana Keding karo nang Joni yang Keding sing nonton putune kabeh karo kudu nonton dadi saksi Bos Tamin ya sulaya janji obat digoyang maning Mimi Haja Ence. Mas Cepri bisa weri mana dalam wadone maupun Mimi Sean Bos Rockman Bos Tamina Keding Bos Jokem wong Cilandak batur seperjuangan wong Cilandak kabeh bae.
Anggo Bapak Guru, Ibu Guru Isun Dewek Wong Cilandak dikoyang yang iya anggo undangan kabeh bae anggo majikane bapane kita Dewek Haji Trisno Haji Trisno Haji Trisno yang kedeng Dewen Jaya Haji Haji Mas Rokman Mas Jepri ora bakal wong Cilandak sungguh menung liyang kesuwun kanggo Mimi Haji kok ketemu maning dina Selasa ya